manut sementing. Lho, aja manut, wong manut ku mesti nek cocok karo karepmu. Entuk pilih niki. Entuk. Mestine ya sing ngeten iki. Wis monggo. Ngeten iki. Sembarang. Soale nek sing ngeten iki. Nah, apa? Kan senenge sing ngeten iki, ngeten iki, ngeten iki. Lah nek sing ngeten iki lah. Wanira. Wani. Sing ndi aku manut. Aku ngerti umpama arep milih sing pinggir dhewe mergo lek padha karo sing ning omah. Mosok arep baul. Sirku ngindari masalah kok teko kene entuk masalah. Pegadean. Oh nang omah ki ya ngono, bareng teko kene malah luwe mekrok. Ayo. Di ajak ngadep dengan monggo sak senenge sampean. Cahayu, cintaku, sayangku. Mboke Kak sapa jenenge? Mboke Dewar ini. Kata kene Mbak Pipit mboke Dewar. Nah, ini kebetulan panjenengan pas sinden kodar dahar, Pipit mbok telu pas. Ben dia. Oh ya. Ini Mbak Pipit. Kata kene. Butuh aku toh. Sampean butuh aku, Mas. Seno kabeh lagi dahar sing ora dahar awakmu lho, Dik. Iya lek pas ngono kuwi butuh aku ya. Iya butuh tekno piye kanenge ya mung kuwi kok nek. Lek ngolo-ngolo ya ora mau. Ora aku ora ngolek kowe ora. Tenan. Rene. Anu toh saiki modele jare iki nganggo rek sriting ya, Pak. Heeh, anak selerekane kuwi. Selerekane. Ben penak lek ngakai kowe kuwi. Rumah saku suwe ra cethuk kok ngolo-ngolo aku kok. Oh, ya ora ngono, jenenge kene panggung senengane aku. Ya rumah sak. Nah nyapanya, balesen. Lah kowe piye? Jurnalis, jurnalis. Belum rawi. Wani ora? Lho wanira. Pepet ngopi. Ya wani ra. Waduh. Oh. Sisane Mbak minta tenan. Nganggo bros kok ngantek 3 lho, Mbak. Lho, ndi lho siji, Mas. Siji iki. 3 brose Siji. Siji kuwi lah sing loro. Sing loro ndi? Daging iki lho loro. Duk Pipit. Lama enggak jumpa. Aku kangen kepadamu, Duk. Aku yo kuangan lho, Mas. Tenan aku ki kuangan tenan karo sampean iki. Wis, Brosku tak cepat ae no. Ben kari bros sing loro. Nggih. Nah, nek repot tak copoke, Duk. Ora usah. Kok menawa Gurnawani kok. Masyaallah. Ngene ya sampean njaluke bendak duper telu. Iya. Jane apik panggung nganggo mau apik malah kok. Kaya nek sinare ngono. terus saiki Ngeten iki lah malah kaya bloko to, Pak. Wis kudu rasane. Kudu ngapane? Ya kudu mik. Kudu mik. Mik lho. Kudu kira mik ora. Mik endem. Weh, kok endem iki mati kaya Ora mas aku niki pasangan nyanyi kula. Tembange apa? Mbak Pipit. Iya. Napa-napa iso niki? Oh, sembarang iso. Napa sing ora iso mung nyapa? apa iso ya, Dik ya? Ora apa-apa. Nyapa? Belakangno to. Mah awakmu semono nek mbok kempet mudar aku malah. Elok tenan kok. Nembang apa? Lho nderek, lah sing ngajak kono kok. Lah kok nari aku? Lah kok kleru nek ora tak paske. Gak. Lagune apa? Manuk. Bisik-bisik nyanyi. Ndak. Mbek Bisi ana pi? Enggak bisik-bisik. kaget ta? Mencolot. Kaget? Heeh. Masa wong budhek kaget? Untung kok jantungku gaweane Gusti Allah. Iki gawean Cina merotol ngene iki. Tes kesehatan jantung iki yo ngene iki. Bawa ki Pak. Oke, bawa. Romantis. Oke. Karakternya harus pas. Penjiwaan. Oke. Ya. Cocok. Anu pelokipun Mas Dar. Lho kok tuwek saiki Mas Dar? Ngalih nek buri ki lho. Oh, nek kono. Mas Dar.
pamintaku mau wis metu ta? Urung. Ora apa-apa metu pindho ora masalah kan ora rugi lan bayar nek metu pindho. Metu dong ayu Wis. Hah? Kowe lek kowe wis. Astagfirullah, mau wis iki wis. Gegarane wong akrami. Wis urung? Urung. Barang nak Dik. Usur ya. Elok barang. Gegaran wong akrami dhuwure. Iya, pancen gamelan Sekar Gading. Kurang dhuwur. juga. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Tenan? Tenan. Tenan? Iya. Wis. Aja mbok-mbokke. Nah, Lah piye? Enak penake kok. Beneran. Lah jarene kurang dhuwur. Mesti pakaian pengen. Mesti sampean batin ngerti ya timbang dadi dalang pilih dadi lu dagelan. cekek glegek lho ora. Aku terus dadi dagang sine tak pondok iki kabeh. Rezekine dhewe-dhewe. Ah, iya. Sithik bayaranku nrimo berkah barokah. Nggih rezekine ning entuk ngeten iki. Yo yo sakake cangkem ndak iki kono. Ngerti aku penak dagelan. Oh, itu kami tau 80 mawon. Ngantek subuh sing didebok. Ben. Iki mau dikoke. Pamintaku. Apa tak rasa diajari to, rasa diajari. Wis wani corengan iki berarti wis wani bawa. Bapake Tatit kok. Ya, Bul. Kau. Gegarane wong akrami. Tutup pendatu rupa. Biyen desa saiki wong prapira bondo ora rupa. Ora ndek bondo rupane arek sudi sapa? Wong cakepane ngono kok protes. Lu sing kreatif gawe cakepan anyar kuwi jaman biyen. Tutup banda tutu rupa. Kudu banda kudu rupa. Ah. Nah, ya kuwi lho. Kudu bondo kudu rupa. Lah nek sing elek kaya aku apa kelakon rabi? Ya padha ora eleke lho. Hah? Ya ora entuk padha eleke ya carane kok. Piye Mas, dikelontok iki. Ojo dikontok iki asli kok. Among ati pawitane Nduk Cahayu Inci Kang Mas. gelem karo aku ya Nduk. Onone wong sampean lho Mas aku yo gelem. Iya. Aku gelem Mas Garene aku mbok bawane karo pangkunen. Yo, oh Mas Gareng, aku pangkunen. Kaya mbak kok pangku. Aku Siap apa ora? seneng. Sembodo lho wong lanang kok. Lanang apa ora? Gelem ra? Tapi manut dipaku lungguh sing penak. Nah, ngerti tangane ngrangkul bareng. Nah. Ah, pipine gareng dipepetke. Nah. Iki apa iki? Among ati coba. Ngono to Mas suara sih. Among ati. Among ati. Iki piye kok ana ngono iki? Ya aku. Oh, Ya kok. cedak speaker aktif lho. Anu, sound control. Among ati pawitane anjrangan tanduk. Ya Allah. Wis tak atur nangkang lho iki. Iki kok anget-anget ya apa? Nekmu paling. Hah? Nekmu paling. Nggonamu kok nggon aku. Iki sing darane sinden gandes luwes tur ngembes ngeten iki. Iya. Perasaan sing ngembes kancaku. Luput pisan niki ora roman niku arep mateni bojo Pak niki. Bener aku kok mateni uti penake kok. Aduh kagetan. Wis cekek, wis. Hah? Wis cekek. Aku
Iya, gentenan. Kok lanang ki jarang rumah tangga lak kudu gentenan. Nah, Wong wedoke Ora masalah. saling mencukupi. Mensyukuri, Mencukupi. menutupi. Ya. ya wes tak jajale. Masalah ya rezeki. Rene yo Kakang. Wes penak borong iki. Aku rene malah karo wudu lho, Pak. Lah padasane sing ndi? Ya piye? Tenanan apa ora? Iya ya. Mas aku. Amung ati papi. Lungguh, los yo, lungguh. Tane. Penak. Urung Aduh, wis. Oh, ngapa? Kentekan banyu. Iso. Iki mau uang toh? Tak kira kalenan ngono iki mau. Luput pisan, kena pisan. Yen gampang luwe gampang. Tenagamu ki tertronton. Dan rumah aku luwiri lho Mas Gimeng. Aku cari Maaf ya, Mas. bagong kok sebelah ke rono. Lan dong. Iya iya. Iki ora ada anggaran gede kok. Ah pelan-pelan. Yen nangel. Ayo ta. Aku nerono. Kula ditakoni Pak ning ndi reng ngono. Heeh. Nggih. Arep nganti reng? Ada nggih besaran, Pak. Mas aku. Gede. Pak, kula ngopo kula jajal aku kok kono dituntun Bibit. Sampeyan teko aku, Pak aku arep ngopo niki ngono. Kula sing teko. Heeh. Pak, kula jeng napa niki? Sampeyan apa arep ngawinke kebo? Nggih. Nggih, wong kebone teng mriki jodone. Lho. Ngendi ya? Golek kebon lanang, Pak. Asem kuwi. Wong-wong kok kebo. Lah kan kok dadane kebo lanang? Lah nek gelem. Ya gelem. Lah iya. Wong gelem kok. Nah, si kebo kok. Ya iso nyanyah-nyonyah karo ngendi-ngendi. Kebo. Terus mulai aku wis. Aja mulih to. Iya. Mutung. Oh. Keinginane nek sindian setruk mutung. Oh, enggak situ lagi, Pak. Kula ki. Kula ki apal pipit nek mutung ki ora kok nesu lungguh ngono ora. Terus Ki nek mutung nesu uda gulung-gulung. Oh, masakku tuh dane ya. Ndahne apane? Walah. yen gampang Luwe gampang yen angel piye Dik? Angel Anane iki disundri ya Pak. Tan kena tinumbas arta tembangnya apa Mas Gareng? genduk pipit mawon manuk. Tidak, Bin, tembangnya kayak apa? Jangan kula lali aja lali marangan iki wong ayu lali kane kandang susah sapa sing nganteni
jalur kok dhisik presindene Mbak Pipit lenggah Mbak Punjung karo Mbak Suliseva tetep jumeneng. Iki mau kelinci ucul diawiti saka tembang apa? Anu jenang gula. Jenang gula. Jenang gula kelinci ucul. Terus Ayo terus sak banjure. Iki ngetokke garapane Sekar Gadung Indonesia. oh ngoten. Nah, bawa pucung tebake langgam kopi wengi. Sing retro kopi wengi, Pak. Oh. Made in Sekar Gadung. Ah, made in. Wengi made in Sekar Made Gadung. in Sekar Gadung. Nah, Ingkang kreta menika Bapak minta piyambak Mas Pak Gareng. Minto. kuwi kok yo lali nganti kene rawuh waktu poso ora turu yo WA-an karo sampean ngopo Direwangi wae. mboten turu mboten mangan lho Pak. Ora mangan Sesasi. Oh, kayak kopi wengi to judule, Pak. Ya. Oh, diwasing nulis kopi pangku kok. Kuwi lek nang kene. Nenek kono kopi wengi. Ah, bawa pucung Mbak Punjung karo Mbak Suliseva tembange sak pupuh, sing kedua garap tipis-tipis, sindene sing 6 ngadeg Mbak Suliseva, Mbak Punjung, Mbak Pipit sing nyuwara, ya. Terus digarap meneh sak pupuh nganggo jaipongan dangdut. Nah, Wanci dalu wanci dalu. Tiap malam. Bigroni Mas. Tiap Terjemahkan. oh, bet ya. Tiap malam. ayo padha melu aku Mari semua ikut aku. Nah, menika katur Rama Pendhita sak rombongan ugi Bapak Asmara Santo, Bapak Bambang ingkang saking tlatah Madiun ugi ingkang saking Ngawi. J. Duduk berduaan. Jagongan ora kudu berduaan. Jagongan ki ya wong akeh. Jagongan apa jagongan? Duduk dan ya itu Ngobrol bersama. ngobrol bersama. Tekno wong jenenge bahasa Indonesia iki karo basa Jawa angel. Kan gumantung gandengane. Sambi udut ngombe kopi. Mustahil. Kok mustahil? Artinya sambi udut ngombe kopi iki mau apa? Iso ta wong udut karo ngombe kopi. Oh iya Pak, mboten sakit lho Pak. Ayo. Teges iki ngerokok karo ngombe kopi, teges iki yo bar ngerokok ngombe kopi. Mboten enten Ngerokok bareng. karo ngombe kopi. Cepi jenengan sak niku ngerokok terus kalih ngunjuk kopi. Saged mboten? Mustahil. Karepku ki yo ngombe kopi yo karo ngerokok. Ora kok bareng terus padha ngokok rokok karo ngokok kopi ya. Ngombe kopi kalih ngerokok. Saiki jaman ngunjuk kopi, cobi terus karo ngerokok. Iso. Cobi ngunjuk kopi kalih ngerokok. Jajal saiki awakmu. Contone awakmu. Nah. Jajal bareng iso. Lah kok ora iso? Bukan kopi kok. Kopi aku belum. Oh Pak Dine jaluk kopi Pak. Oh berarti nganggo omah. Nggih. Minum rokok, minum rokok. Minum kopi. Minum kopi sambil Udut merokok. merokok ya. Oke. Wis alit angkringan kok pisan Ngerti maknane? Wis mau alit angkringan kopi sak nyoto. Wis malit sing diarani angkring ki apa? Angkringan iki gerobak sing dienggo dodol. Pos-pos ndang pos angkring ki pos utawa cakruk kuwi nek ning Tulungagungan. Basa kono wis walit iki gazebo nek nggonku. Wis sakarepmu sing waras ngalah. Lah sing Pak berarti sing edan aku. Iya.
wengi yelan. Ya wis, berarti napa Pak wis malih? Angkringan kopi sanyoto. Angkringan kopi sanyoto. Iki sing rekto Mbah Haji, Mbah Mito Darsana. Nggih, amin. September arep munggah haji. Amin. Haji Furodan. Haji sokeh. Napa niku? Sopongane wong akeh. Ditanggap kono-kono dilumpukke nggo munggah haji. Nah, berkah iki yo ngono kuwi. Nggih. Ya apa? Buka celuk kopi wengi dados ngangen-angen ing sajroning wengi donya Sindenan Mbak Sulis, Mbak Tunjung lenggah tetep ngoro kur karo Mbak Pipit Andriani.
uga katur langsung ora apa-apa kadeng alih liyane lungguh Mbak Kiki tetep jumeneng. Tetep Mbak Pipit ya Pak. Mbak Kiki. Oh, lho Kiki. Kowe tak golek kegandengan liyane. Kiki. Anyaran. Kiki Karisma. Anyaran iki. Nah, iki punakane Ustadzah Madiun Ndolopo Hajah Karisma. Wah, lha iki punakane Hajah Karisma. Mutar iki nek Ya kenalan wanira mau sing gembrong saiki sing langsing. Assalamualaikum. Masya Allah, tabarakallah. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Masya Allah. Masya Allah. Keponakan Ibu Hajah Karisma. Betul sekali. Masya Allah. Jangan dekat-dekat AA, kita bakal muskrim. Iya. Pilih koyo. Oh, kalau bukan muhrim. Rosiden itu dikebiasa Pak Sinden terus ngene-ngene ndak ini lain. Oh, yang ini akhlakul karimah. Betul. Tidak pernah menjamah seorang lelaki kejaba suami. Tonggo kula nggih ngoten lho, Pak. Cedhaki wong lanang ngono astagfirullah. Disenggol wong lanang ngono astagfirullah. Bareng dikeloni meneng mawon, Pak. Niki mboten nggih, Pak nggih. Niki mboten nggih. Masyaallah. Anu nama sinten Umi? Namaku Umi Kiki Karisma. Kenapa kamu memandangku seperti itu? Itu sangat tidak fantas. Karena aku suka kamu, Hani. Kiki. Oh, iya, Kiki. Umi Kiki, bukan Hani. Ya, karena kamu cantik, anu Hajah Kiki. Siapa Umi Kiki? Saya tahu itu. Oh, kamu lora bengek ya? Iya, ini Umi Kemayu. Umi Kemayu. Masya Allah, gelungane jan kayak ban Vespa. Loh, Bulat. apakah anu kita tak gundal gandul? Ora. Apa tak sambok ning kene? Siapa yang ngerti? Niki. Ngerai. Nggih. Nggak boleh, itu namanya tidak akhlakul karimah. Ngono kok ngomong ponakane Ibu Karisma. Ah, aku cegah lek ngene iki. Dalam ini. Iya. Tolong aku. Tolong aku. Oh, Masya Allah. Berarti niki orang nyanyi ning ngaji ya Pak Iko? Nah, yo nembang beda panggenan. Mbak Kiki bisa menyesuaikan situasi dan kondisi. Oh, siap. Coba nyanyi apa? Kira-kira apa? Kicau mania, Umi mau menyanyi kicau mania. Gaspol danga, di gaspol danga, manungku siap nembak, poinku raga oyang. Iki Umi ngendi to iki?
ndangake manuk terus nembak. Iki umi ngendi to iki? Piye gaspol. Danga, di gaspol danga. Manukku siap nembak, poinku rake oya. Umi kalau bahan kuntilanak gansing. Umi Kicomania, tukang dangake manuk mumpung ada kesempatan sampean harus duet karo Mbak Kiki. Iya, tolong aku dangakno ya Dek ya. Kita duet apa biar bisa danga. Iya, manukku pokoknya bisa dangak kok. Nek saya umine murtad dulu nah. Iya. Biar danga. Kita duet apa? Nek ini sama manuk dangak. Danga. Kuwi tegese kowe ngece karo Bibi. Sauri Bi. Sing dangake manuk bendino sapa? Sopo Mbak? Ini saya saudaraan. Lah ora keplek. Kok rumangsaku. Lagunya apa Umi? Kira-kira Yang aku bisa dangak gitu loh. Pokoknya apa? Masa Rara Jogran kan tidak bisa dangak. Apa lali janjinya dibikin dangak gimana? masa lah dijanjinya drama. Iya, kalau kamu lupakan gitu, aku lali itu dangak gini juga. Ya, enggak apa-apa lah lagunya apapun yang penting dangak manukku deh. Ora masalah. Apa nih? Lagi mau manuk dangak. Oh, gaspol dangak, manukku dangak. Di gaspol dangak. Lah iki gasen pendang dangak. Oke. Akan Agus. Ini. Oh. Kita senggak gaspol dangak yuk, yuk. Oke, Kita mania. Kita mania. Apa itu? Coba kowe. Aku nek ora sing dangake iki ora dangak kok rumah satu. Tenan. Kula ki ora tau didangake model ini. Jane Mbak Pipi lek karo sampean iso ndang-ndang ora. Kowe mau wis ngantek ngene iki pangkah iso dangak kok nang. Nah, lek karo Mbak Pipi tanpa dengan gamelan mung cukup karo kendang jaipo. Kendang tok kan. Iya. Madepe yo rene no ya. Kita mania. Kita mania. Gaspol dangak, di gaspol dangak. Kok wapi tuh mbak enek gak sehat lagi biar rasanya mas Kendangan nek iki. oh jengat Umi astagfirullah Umi kok tahun jengat segala kok Umi. Astagfirullahaladzim. Dok, Ki nggih istighfar. astagfirullahaladzim Pak ngapunten Istighfar. Astagfirullahaladzim. itu adalah perbuatan yang sangat-sangat tidak pantas Umi kok jengat. imannya jengkat Oh, iya. beriman pol Oke, gas ke pol. Tembange dadekke. Siap. Nah, Napa niki? ben dibantu swara saka mburi cukup Mbak Kiki sing ngadeg karo Mas Gareng. Gini propen oleh bayaran hiburan cedek wong ayu. Gas pol ya. Saya tidak gelar. Siapa nggak tahu dari dalam? Sampai Gas pol dah. oh jangan asal kita mania kita mania gaspol dangak di gaspol dangak manukku siap nembak poin kurang
bisa muni kudu jajan. Beto Mas. Aduh, kowe sih. Jajalan Mbak, jajalan kekuatanmu. Jajal semburane sekuat apa? Aku kok penasaran toh. Kowe mau sik ngene iki kocok ono sik. Sik madhep ndi? Madhep ndi? Adep no iki Mbak ngene. Oh, Mas. Oh, iya. Tapi aja nama-nama Mbak kok ber. Yo. Hambu. Ayo, bangunane. Suaranya kok kemplong ya Mas. Pawacitan. Astagfirullahaladzim. Tolong. Terus bae. Hai Mbak. Alasan tadi, saya marah dia. Yo, ngecap. Amber bengono ngecap. Macap. Gimana Mas? Iwak cucot. Iwak cucut. Lanjut. Kudu tok iki. Lah yo piye? Kur iwak cucut. Lanjut. Lah yo ben penak to. Oh, iya. Iwak cucuk wae sampe mrica Kak. Ngono. Ya, berani. Iwak cucuk. Cakep. Mencep. Oh iya, nek sida lho. Mandani ya. Ah, Yo. janjane kowe. Kiki. Nah, Delok Kicau Mania. iki tembang iki mau diaturke Mas Darsono sing saka Lampung
uga Mas Suratno Solo Naglok ingkang wonten Solo Mbah Lengger ingkang wonten Blitar. Satu tembang garapan beda nyuwun Mbak Mita, Mbak Diah, uga Mbak Lilis Karnali. Podang Kuning digarap nganggo irama bosas tanpa musik, satu pupuh tembang. Kaya apa Mas Gareng? Podang Kuning nggih. Ya. Digarap tanpa musik niku tenang ora iki? Tanpa gamelan ning musik dhisik. Nah, dalang juga manusia. Kadang-kadang kleru. Ning oke. Bener nih. Bener. Tiba sangatku mulai gak lunas. Oke bener. Tiga sampun jajar nganti iki Pak. Tanpa bawa langsung buka celuk kaya apa akibate tindingane. Esok awan ning omah ora rasa juga keluyuran cuan golek cinta sayang Bapak Kades, Bapak Sekdes, Bapak Kasih, Arah Nomor, Korjo Bitar, Ponorogo. I'm gonna let you see that.